warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Imam Malik. Al-amru ta'i perkoro al-mujtama'u kang ten sepakati wabalahi ingatasi al-amru indana ing dalam munggu kita ahlul Madinah iku anak ulaman teman setuhuni saben-saben wong ita akan tuku sopoman walidatan ing wadon amat fahamalat nuli meteng sopo walidah au abdan utawa ing kawulo pak takon nuli merdeka aki konuli merdeka ake sopo manhu ing abdan wakula amrin lan saben-saben perkoro dakholakan manjing hu ing amrin opo alfautupat hadala yustota hadala yustatoa sehingga oraten kuasani opo rotu bale ake ma bale ake Amrin. Pakomat nuli cumaneng opo al-bayyinatu saksi sampurno yenahu kelawan teman sedune kelakuan iku kotkana teman-teman ono iku bihi tetemu kelawan Amrin opo aipun cacat indalazi ing dalam sandinge wong ba'akan adol sopo allazihu ing amrin au ulima utawa den warwi opo zalika mengkono-mengkono aibun diwarwi pikirofin kelawan mengakoni minal ba'i isaking wakang adol au gairihi utawa liyane ba'e fainal abda mongko teman seduhani kawulo awil walidata utawa kawulo wadon iku yukawamu dan aji kerto sopo abad awil walidah wabihi hale iku tetemu kelawan abad awil walidah al-aibu utawi cacat al-lazikana kang ono po aib iku bihi tetemu kelawan abad awil walidah yauma istaro ing dalam dinane tuku sopo manhu ing abad awil walidah fayurotu mongko den bale ake minasamani saking regani opo kedruma kira-kirane perkoro baina kimati ing dalam antarane aji kertone abad awil walidah sohihan hale waras bagi mati hilan antarane aji kertone abad awil walidah wabi hale iku tetemu kelawan abad awil walidah zalikal aibu tai mengkono-mengkono cacat sopo malikun imam malik al-amru tai perkoro al-mujtama ukang dan sepakati obalehi ingatasi al-amru indana ing dalam munggu kita birojul ing dalam wong lana yastari kang tuku sopo rojul al-abda ing kawulo
Umayyad harun nuli bertelo min husaking abad opo ala aibin ingatasi cacat ya rubukam bali aki sopo rojul hu ing abad min hu krono aibin wakon hadasa hali teman-teman anyar teko bihi tetemu kelawan abad indal mustari ing dalem sadinge wong kang tuku opo aibu cacat akhoru kang weneh al-amru al-mustama alaihi iku innahu teman setuhne kelakuan iku izakana ing dalem nalikane ono opo al-aibu cacat allazi hadasa kang anyar teko opo aib bihi tetemu kelawan abad iku mufsidan kang rusakake aliwa zalik iku mislul qad imadani tugele anggota awil awari utawa pece hawa utawa perkara asbaha kang nyerupani apa ma zalika ing mengkono mengkono qad i awil awari minal uyubi saking piro-piro cacat al-mufsidati kang rusakake fainal lazi mongko teman setuhune wong istaro kang tuku sopo al-lazi al-abda ikawulo iku bi khairin nabur ini tetemu kelawan luwe baguse wicara loro tetemu kelawan luwe baguse wicara loro rupane in ahabba lamut teman sopo al-lazi ayu doa ing yen to den kurangi anhu saking alazi min zamanil abdi saking regane kawula apa bikodril aibi kelawan kira-kirane cacat alazi kana kang ana apa aib iku bil abdi tetemu kelawan kawula yama istaro ing dalem dinane tuku sapa alazi hu ing abad wudi amongko den kurangi apa zamanil abdi anhu saking alladhi wa in ahabbalan lamun demen sopo alladhi ayyag roma ing yento nempui sopo alladhi kod roma ing kira-kirane perkoro asoba kangenani apa ma'al abda ing kaulo minal aibi nyatane cacat cacat indahu ing dalem sandingi alazi sumayar tunuli baleake sopo alazi al-abda ikawlo padalika mongkau tai mengkono ayyag roma kodroma asobal abda ilah ikulahu wenang kedui alazi wain matalan lamun mati sopo al-abdu kawlo indalazi ik dalem sandingi wong istaro kang tuku sopo alazi hu ing abad ugi mamongko den aji kerto sopo al abdu kawulo wabi hale iku tetemu kelawan abad al aibu utawi cacat alazi kana kang ono opo ed iku bihi tetemu kelawan abad yama istaro ing dalem dinane tuku sopo allazi hu ing abad payung doro mongko den tingali opo kam iku biro samanuhu utawi regane abad baik kanat mongko lamun ono opo kimatul abdi aji kertone kawulo yama istaro ing dalem dinane tuku sopo alazi hu ing abad diwiri aibin kelawan tanpa cacat ono iku mi'ata dinarin satus dinar wakimatuhu utawi aji kertone abad yama istaro ing dalam dinane tuku soko alazi hu ing abad wabihi hale iku tetemu kelawan abad al aibu utawi celok iku sama nuna wolong puluh abane dinaron dinari wudi among koden kurangi
Adil mustari saking wong kang tuku opo margo bainal kimata ini ing dalem antarane Aji Kertoloro Yaina mata kunulan ayung pestine ono obal kimatu Aji Kerto iku yama usturia ing dalem dinane den tuku sopal abdu kawulo Kala dewa sapa malikun Imam Malik Al amru tay perkara al mujtama ukang den sepakati apa alaihi ing atase al amru indana ing dalam munggo kita Anaman teman setuhune wong Roda kang balekake sapa man walidatan ing kawula wadon bin aib bin saking cacat wajada kang nemu sapa manhu ing aibin biha tetemu kelawan walida wagana lan ono sapa man iku kot asoba teman-teman wasjima sapa manha ing walida al amru al mustama iku anaha teman setuhuni walida iku ikanat lawan ono sapa walida iku pikron wadon perawan Walaihi mongko iku melarat ing atase mah ma utawi perkoro nakoso kang kurang opo mah mintawani hasa keng regane walida wa ikanat lan lamun ono sopo walida iku sayyid dan wadon rondo walaihisa mongko rauna iku alaihi melarat ing atase mah fi isobadihi ing dalem jima iman jima iyaha ing walida laisa alaihi apa syai'un ciri-ciri ya tahu krono teman setuhuni man iku kana ono sopo man ono iku dominan wongkang nanggung laha maring walida kala dewa sopo malikun imam malik Amrutai perkoro al-mustama ugang dan sepakati Obalahi ingatasi al-amru indana ing dalam munggu kita Fiman ing dalam wong Ba'akan adol sopoman abdan ing kawulo lana Awalidatan utawa kawulo wadat Alhayawanan utawa ing hayawan Ilbaroati kelawan lebaran saking jaminan Kelawan lebaran saking jaminan Min ahlil mirasi saking ahline piro-piro warisan Awairihim utawa liyane ahlil miras Iku fakot bari'ah Moga teman-teman lebaran sopoman Mingkuli aibin saking saben-saben cacat Bima ing dalam perkoro Ba'akang adol sopoman Hila ayakuna angin yanto ono sopoman Ono iku alima ngawarui sopoman Fizalika Ing dalam mengkono mah Mabaan Ngawarui aiban ing cacat Fakata manuli Ngumpetake sopoman Hu ing aiban Faikana mengkolamun ono sopoman Iku alima Ngawarui sopoman Aiban ing cacat Fakata manuli ngumpetake sapa manhu ing aibat Lam tanpa mongko ora manfaati Hu ing man apa tabri'atuhu Syarat lebarane man Wakanalan ono poma berkoro Ba'akang adil sapa man iku merdu dan kang den bali'aki Alaihi ingata siman Kola dewa sopa malikun imam malik Biljariati ing dalam waten amat Tumba ukang ten dol sopa jariah Biljariata ini kelawan waten amat loro Tumayu jatuh nuri ten temu biidal jariata ini Tentu kelawan salah si cine
wadon amat lur apa aibu cacat turut tukang dan balik lagi sopo idal jariyata ini minhu krono aibu kola dawu sopo Imam Malik tukomu den aji kerto sopo al jariyatu wadon amat Allah dikanat kang ono sopo jariyah iku kimatal jariyata ini madani aji kertone wadon amat luru fayung buru mongkoten tingali obokam iku piro tamaduha utawirgane jariyah cuma tukomu nuli den aji kerto sopo al jariyatani wadon amat luru diwiril aiki kelawan tanpa cacat alazi wujidakan ketemu apa eti idahuma tetemu kelawan salah si jine jariyatani tukomani tegesi den aji kerto sopo jariyatani sohihata ini halikang waras karuni salimata ini turkang selamat karuni waras saking penyakit selamat anggotoni sumayuksa munuli dentum opo samanul jariyati regane wadon amat ala dibiat kang dentel sopo jariyah bil jariyata ini kelawan wadon amat luru alaihima ingatasi jariyata ini dikodri sama niha kelawan kiro-kiro ni regani jariyata ini hataya koa sehingga tumibu ala kuli wahidin ingatasi saben-saben siji minhuma saking jariyata ini opohi sotuha bagiane wahida Minyalika saking mengkono-mengkono kodri sama dihima Alal murtabi ati yang atasi Jariyah kang larah di kodri irtifa iha kelawan kiro-kiro larangi murtabi'ah kelawan kiro-kiro larangi murtabi'ah walal ukhrolan yang atasi jariyah kang weneh iko teriha kelawan kira-kira ni ukhro sumayung dorunuli dan tingali opo ilalati marik jariyah bihakan iku ketemu kelawan alati al-aibu utawi cacat sayurotu mongkodet balik aki opo bikodri lazi kelawan kira-kira ni cacat wako akang tumibo opo alazi alaiha ingata si alati Bintul kalhisoti saking mengkono-mengkono bagian Ingkanat lamun ono Opotil kalhisoh iku kasih rotan kang ake Aukolilatan utawa kang gide Hei nama takunulan aing pestine ono Opokimatil jariyata ini aji kertone wadon amat loro alaihi ingatase mustari iku yauma kobdihima ing dalem dinane nampani jariyata ini kola dewa sopo malikun Imam Malik berajul ing dalam wang lana yastari kang tunggu sopo rojul al-abda ing kaulo Bayu ajiru nuli nyewa aki sopo rojul hu ing abet diicaroti kelawan sewan al-adimati kang agung awil gulati utowo paweton al-kolilati kang gide sumaya jitu nuli nemu sopo rojul bihi tetemu kelawan abet nemu aibat ing cacat Yorot tukang den balik ake sopo abad minhu krono aibad Bola malikun inahu teman setuhne rojil iku yarudu keno balik ake sopo rojil hu ing abad
Bidzalikal aibi serta mengkono-mengkono cacat. Wa takunulan ono ikulahu kedue rajul apa icaratuhu sewane abet wa gulatuhu lan pawetone abet wala jautawi ikilah innahu yarutuhu bidzalikal aibi ilah ikwal amru perkorokan dan sepakati Allah dikanat kang ono ikwalahi ingatasi al amru sobal jamaatu kumpulane ulama ibalah dinaik dalam negara kita wajali kau tawi pertelani pertelani mengkono mengkono al amru ikulau anna rojulan lamun teman setuhuni wang lanan iku ibtaat tuku sopo rojulan tuku abdan ikaulo fabana nuli bangun sopo bangun sopo abad abad lahu krono rojo bangun daron ing omah kimatu bina ihakang utawi aji kertone bangun ter kang utawi aji kertone bangun ter iku samanul abdi regane kawulo adaban kelawan kacek piro piro dikelan kelawan kacek piro piro dikelan Buma wajada nuli nemu sopa rojulan bihi tetemu kelawan abad nemu aiban ik cacat yuro dukang den bali agi sopa abad minhu krono aiban roda mongko bali agi sopa rojuluhu ing abad wala yusabulan ora den wilang-wilang lil abdi kedue kawula alaihi ing atasi rojul opo ijarot don sewan lima yang dalam perkoro ambilakan lakoni sopo abad lahu krono rojil makanya lika mengko kaya mengkono mengkono rodahu wala yusabu riyad ya makanya lika takunu lahu ijarotuhu ida ajaruhu minggu makanya lika mengko kaya mengkono mengkono la yusabu lil abdi alaihi ijaroton fima ambilalahu takunu ono ikulahu kedua rojul opo ijaro tuhu sewane abad ina ajaro ing dalam nalikane nyewa ake sopo rojul hu ing abad minwarihi saking liane rojul wana ukrono teman setuhuni rojul ikuto minun wongkang nanggung nanggung lahu maring abad wana utawi ikilah Rabdahu wala yusabulil abdi ilah Rabdahu wala yusabulil abdi ilah Iqwal amru perkorokan dan sepakati dana ing dalam munggu kita Kaulah dawu sopa malikun imam malik Al amru tai perkoro ing dana ing dalam munggu kita Fiman ing dalam wong Ita akan tuku sopa man roki kon ing Pantani Roki kon ing pantane kawulo Wi sofko den ing dalam akot sofko wahida den kang siji Fawajada nuli nemu sopoman Fidalika roki ki ing dalam mengkono-mengkono pantane kawulo Nemu abdan ing kawulo siji Masrukon kang kecolong Awajada utawa nemu sopoman di abdin tetemu kelawan kawulo siji Minhum saking zalika rokik nemu aiban ing cacat Al-amru indana iku innahu Innahu teman setuhne kelakuan iku yung doru dan tingali Opo bima ing dalam perkoro Wujita kang den temu apa ma masrukon hale den colong Awajada utawa nemu sapa man bihi tetemu kelawan ma
namu aiban ing cacat ma isine abet baik namo kolamun ono baik namo kolamun ono opo aiban huayo aiban iku wajha dalika roki ki kahanani kahanane mengkono mengkono kahanane mengkono mengkono kawulo au aksarohu utawa luweh akei dalika roki apane samanan regali au min ajrihi utawa saking arai aiban aiban istaro tuku sopoman wahua hale utawi wahua hale utawi zalika roke zalika rokik iku allazi wong fihi kang iku ing dalem awai allazi alfadlu utawi kautaman fima ing dalem perkoro ya rokang tingali sopo anna sumanungso kana mengkono po zalika lpai umengkono mengkono pe iku martu dan kang tentola kulluhu yaskapiane zalika lpai waikana lan lamun ono opo ma ma mau cita mas rukun manil iku allazi wujita kan tetemu sopa allazi mas rukun halite colok wujita utawa tetemu bihi tetemu kelawan ma obal aibu cacat bezalika rokiki saking mengkono mengkono patane kawulo bisai iek dalam suici-wici alias sirika kide bin husa kekma laisa kang ora ono opo sek yasir opo sek yasir huwa ya sek yasir iku wajah dalika rokiki kahanane mengkono mengkono pantane kawulo walamin ajri hilan ora saking arai sek yasir sek yasir usturiya dan tuku opoma walafihi al-fadlu fima yaronas walafihi hale ora ono iku ing dalema al-fadlu utawi ka utaman fima ing dalem perkoro yaro kang ningali sopo anna sumanungso rudda mongko den bale ake sopo zalika lazi mengkono mengkono kawulo wujida kan tetemu bihi tetemu kelawan zalika lazi opo al aibu cacat wujida utawa tetemu sopo zalika lazi masrukan halite colok biaidihi kelawan kahanane zalika lazi bikodri kimatihi kelawan kiro-kiro aji kertone zalika lazi minat samani saking rego alladhi istarokang tuku sopong mantihi kelawan sama ula ika roki ko ing mengko ing mengkono mengkono pantane kawulo fadlu fima yaron nas niku maksudnya enten ijoli masih cacat tapi dia kelebihan nah untuk rin kang urin kana huwa wajah zalika rokik au aksarohu babu mau tawi iki kita pertelake perkoro yuf alukan ken lakoni opoma fil walidati ek dalem wadon amat ida biat ik dalam nalikane dendel sopo walita wasar tulan syarat pihak ik dalam walita
Hadatsani sapa Yahya an Malikin an Ibni Syihabin anna Ubaidullah ibn Abdillah ibn Ubadah ibn Mas'udin iku akhbaro awin warta sapa Ubaidullahu ibn Syihab anna Abdullah ibn Mas'udin iku ibta'atuku sapa Abdullah jariyatan ing wadon amat min imra'atihi saking bujuni Abdullah bin Mas'ud rubane Zainab asa kofiyati wastarotot lan nyaratake sopo Zainab alaihi ingatasi Abdullah nyaratake anaka ing teman setuhune siro iku inti talamun adul sopo siro ha ing jariyah fahiyah mengkau tawi jariyah ikuli kedui ingsun didamani kelawan rego Allah dirupani zaman tapi ukang adul tapi ukang adul sopo Zainab sopo Zainab ha ing jariyah bihi kelawan Allah di gelem ngedol syaratnya niku mek pengen ngedol meh kudune aku ngoten rego ni ya kudu padha fasalah mongko tanglet sapa Abdullah ibnu Mas'ud andalika saking mengkono mengkono wastarotot alaihi anaka in bi'daha ilah bakon Umar bin Khattab ing Sayyidina Umar bakola mongko dawu sapa Umar bin Khattab la takrob ojo marek sopo siroha ing jariyah ojo dijimak tapi halan iku ing dalem jariyah syaratun utawi syarat li ahadin kedui wong suwici wadasani lanceritani sopo Yahya ing ingsun an malikin an nabiyin an abdillah ibni Umar anna utaman setuhuni abdillah iku kana ono sopa abdillah iku yakulu dawa sopa abdillah waya ta'u ora kenawati sopa rojulu wong lana walidatan ing kawulawatan ila walidatan angin ing kawulawatan insya akang lamun karep insya akang lamun karep sopa rojul ba'a mongko biso adel mongko bisa adol sopo rojul ha'ing walida wain sya'alan lawun karep sopo rojul wahaba mongko bisa aweh mongko bisa aweh sopo rojul ha'ing walida wain sya'alan lawun karep sopo rojul amsaka mongko bisa ngeker sopo rojul ha'ing walida wain sya'ala ngamun karep sopo rojul sona amongko agawe sopo rojul biha kelawan walida maing perkoro sya'aka karep sopo rojul kola dewa sopo malikun maksudnya memiliki nabu, memiliki hak yang iku penuh kecuali walidah jikalau andaikan si rojul itu menjualnya maka dia bisa menjualnya kalaupun dia ingin menghibahkannya maka dia bisa maksudnya ini ku hak pemilikan ini ku penuh kala dawu sapa malikun Imam Malik iman ing dalam wong istarokan buku sapa majariatan ing wadon amat ala syarti ala ya bi'a ing atase syarat yento ora adil sopo man ha ing jariyah awla ya haba utawa yento ora aweh sopo man ha ing jariyah awma utawa berkoro asbahakang nyerupani opo mazalika ing mengkono mengkono ala ya bi'a ha awla ya haba wali aneh hadis duri ini guru gak iso ngedul, gak iso hibah mina suruti saking piro-piro syarat wain ahu mongko teman setuhuni kelakuan ikulah yang bagi orang sayuk jalil mustari kedil wong kang tuku opa ayato ayato wati sopo mustari ha ek jariah
Dari kau teh mengkono mengkono lah yang bagi lil mustari ilah. Iku anahu teman setuhuni kelakuan iku layak juzu orawana. Lahu ketua mustari apa ayabi ayento adel. Sopo mustari ha ing jariah. Wala ayah balan yen lan ora yento aweh sopo mustari ha ing jariah. Pahidakan awang kau ing dalam nalikane ono sopo mustari ikulah yang liku orang miliki sopo mustari zalika ing mengkono-mengkono ayabiaha wa ayahabaha minha saking jariah. Falam yang lik mongko orang miliki sopo mustari ha ing jariah milkan kelawan milik taman kang sampurno. Lihatlah ukrana teman setuhuni kelakuan iku kot ustus dia teman-teman dan jaba aki alaihi ingatasi mustari fiha ing dalam jariah opo ma perkoro malaka kang miliki sopo mustari hu ing ma biyadi kuirihi kelawan panyekele liyane mustari. Faidah dakhola mongko ing dalam narikane mancing apa hada sartu ikilah syarat lam yasluh mongko ora patut apa be wakanalan ono apa be iku bayan akad be makruhan kan den makrohaki sering nih masih tak dolek gue tapi cuma dolek merokok murah babun nahi utawi kiku pamertela ake nyegah an ayato asaking yatawati sopa arrojulu wang lana walidatan ing wadon amat walaha hale iku kedwi walidah zaujun utawi buju hadasani sopa yahyaan malikin an ibni syihabin anna abdallah ibn amirin iku ahda awi hadiah sopa abdallah li Utsman bin Affan maring Sayyidina Utsman jariatan ing wadon amat walahalan iku kedwi jariah zaujun utawi bojo ita akang tuku sopo Abdullah bin Amir ha ing jariah bil Basra di ing dalam Basra makalah mongko dewu sopo Utsmanu la akrobu ora marek sopo yang sun ha ik jariah hatta yufariko sehingga misai ha ik jariah sopo zauji ha bujone jariah fardo mongko jaluk rido mongko jaluk rido sopo ibnu amir zauji ha ik bujone jariah fafaroko mongko misai sopo zauji ha ha'ing jariah. Wadah zanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an malikin an ibni syihabin an abi salamat abni abdurrahmani ibni awfin anna abdurrahmani ibni awfin iku ibda'ah tuku sopo abdurrahman bin awf walidatan ing kawulawatan fawajada nuli nemu nuli nemu sopo Abdurrahman ha'ing walidah zata zaujin hali wadon kang duweni bojo farodda mongko bali aki sopo Abdurrahman ha'ing walidah babu mautawi kiku pamertelake perkara ja'akang teko poma fisa maril mali ing dalem wuh-wuhane bondo iba ukang dendel apa asluhu wite samar wite samar hadajani sobo Yahya an malikin an nafiyin an abdillah ibni umar anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawu sobo kanjeng nabi man utawi sabane wong iku ba'ah adal sobo man nakhlan ingwet kurma kot umbirot kang teman-teman wusden lake aki kang wusden lake aki opo nahlan fatamaruha mongko utawi woh-wohane nahlan
ikut diwong kang adem. Ila yastarito angin yento nyarataki sopo al-mukta uwong kang tuku. Babunahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.